sini gegenti kang winursita kocapa ingkang pinuju lenggah wonten madyaning wana utusaning para satriya Ngastina ingkang sumedya anglembat marang sirnaning para satriya Pandhawa pandhita ing Sela Gringging ingkang kepareng peparap Begawan Wisuna kandharaken ingkang putra Prabu Dewa Wisuna kuwi ingkang abdi kekalih Kilurah Togog saha Kilurah Sarawita kandhek wonten madyaning wana sawanya den adhep kang abdi kalih sigra nggih paring pangandika kepareng lucitaning driya Pandhita Kinarya Wangsit pindha kombang nesepa madu sarining tawang mengkuliring kasujanan nyata yen to pandhita kang wis limpat anakku lanang nggih Prabu Dewa Wisuna wonten paring pangandika Praban saka rumangsaku nggone lumaku sangka ing Ngastina wis rada adoh lah kok dadi ora tekan-tekan iki apa kira-kira pancen ya sik adoh temenan apa merga mung diapusi karo Togog awake dhewe menika Togog sampun wonten ngersanipun sadi penemban prayogi pun dangu kemawon Togog nun aku tak takon janjane Karang Kabrutan wis kok kene adoh apa Cerahgog mila anggenipun mlampah niki wau jane pancen kula jarak kula bingungke oh centok bingungke nggih nek nyidadalan janipun cepet ning mboten nglangkungi wandi nah niku terus kula ubeng-ubeng prandene ya tanpa pengerten diliwatke nggon warung ya dinengke wae tanpa nganggo menggalih apa jajan apa ora mater kadang awake dhewe ditinggal nek jane lek ditinggal ya ora Kang wong kowe ya wis dipethuk nganggo sepeda motor janane ning kowe mambingungi Larang aku ki mah goleki kowe. Aku menyang tok golek ya yes aku wis bonceng ngumel anakku kaya duwe umel barang. Winganane bonceng tekan nggonamu le nyurung ping 20. Dolen wae ora.
Karang yo nggo praja-praja kok ya mual nek nggawa pit ngono lho. Ayo kok. Awang ki sing apik ki kudune ya cementel ngono lho. Ayo. Monggo sing jenenge bondo kuwi nek cementel disawang-sawang ya kita kaya mantep le nyambut gawe. Heeh. Ora kaya kowe angger lunglap-lunglap. Wong angger tadahe oke ya dilalah. Sopo? Ayo kowe aku nek mangan sithik kok. Mangan sithik apa wong tas mangan weruh ajangku ya yo dinggo. Dinggo meneh ngono kok. Reka-reka. Karang yo ketoke piringmu kok apik ngono. Weruh piring kok rada seneng aku yo. Ora usah disai aku niku. Wong ditakoni nggone Semar kok mangandake piring. Niki mbilung niki ngandhake nyambut gawe niku kula dianggep ora iso cementel. Awe jajali mundhak apa kowe wis jajali? Tak takon mundhak apa wis? Lemu nyambut gawe sepatu. Lemu njaluk ora. Jaket pembagian wis. Mundhak apa wis jajali? Bojomu? Bojomu Pak? Tapi leutan. Wes, loro urung nyaur ta kowe. Wah, mah kuwirangan iki. Wis. Ya, soalé wong niki niku cok salah weweng dadi anu ki yo. Ngebon dhisik mengko yo tekan tundone cok. Ming ganti tangan. Prandepno sing domongake ki ya ming lemangan wae. Golek ajang sing resik. Pak tembule bisa nura. Ngomong-ngomong ora. Kena penyakit. Wong kok ora resik. Ayo arep tamangan kan nek dinggo mangan disai dhisik apa kepiye mono. Masa kek ngarang yo ngintir-intir iki. Wis aja semelang, aja semelang. Yen pancen bisa kaleksanan wis aja semelang. Sesuk mangano, mangan. Sing nanggung jawab aku. Ning ya kuwi, Cok. Ora. Aku iki ya salahan kok wis tak nehi dhuwit takon mangan mah minggat. Wis jajali. Ayo mangkelke to dadi sing ngene iki kurang bombong. Lu ngono ki njur apa kesenengane lan apa niate lemu nembung karo aku tok leksanane kuwi aku seneng. Lu kok mah lunga. Lah karang ming 2005. Boten cukup, Mbah. Niki boten urusan pangan, sakniki kula nyuwun prisa niki janjane goleki Semar ajeng dinapake. Aku ditangisi karo Prabu Jaka Pitana, wis nganggep yen to kuwi guru karo aku. Wis nganggep yen dheweke kuwi ngaku bapa guru. Nggih, nek jane mah urung diwejang to niku. Urung to, Gop. Aku saguh bakal ngilangi perang Brontoyuda. Nyirnake para satriya Pandhawa saurunge perang Brontoyuda. Nanging aku duwe gambaran sepisan. Pandhawa kudu tak lumpukake ana negara Ngastina. Sing tak kongkon mikut para satriya Pandhawa Pendhita Durna. Oh. Niki Durna pun mangkat. Wis, wah. Angger Durna ana wis. Asujana ora kepethuk iki aku. Dadi niki wae Durna pen medhot dalan mangkat dhewe iya. Bahaya. Kae tunggal dene ya nek anu duit wae. Dipikirke Durna kae. Mau senengane cok adu-adu. Tenan kuwi. Aku tau arep gendotro bojoku ya mergo Pendhita Durna. Ya wis diterima-terimake lho. Ya semen.
tua-tua Durna kaya soranggen. Ah tadi mantene. Omong-omong iki. Niki Durna pun teng Amarta wis ajeng mikut para satriya Pendhara mengkono. Njur panjenengan aku sing bakal mateni Semar. Wah, yung. Kaya gelem-geleme ngono. Monggo sampeyan iku rak dereng tau urus sing jenenge Semar. Senajan durung tau mangerti. Nanging aku saguh bakal nyirnake Togog. Semar niku kali kula sedulur. Lho malah isih sedulurmu tesih. Tunggal bapa ibu langge lah kula sing barep yuk bilung niki njur Semar terus Bathara Guru. Oh, kowe iki sedulure Bathara Guru. Lah kowe kepripun to sampeyan? Ha ning kajenge wong kaya dadi guru kok men dadi Togog wis ora. Kowe mbiyen luput apa kok lerele dadi dewa? Mboten lepat menapa-menapa sing pokok ning kula pancen kon momong wiji ratu ning ratu sing teng sabrang. Dadi yen kemajuan kula kon ngundurke, yen kemunduran kula kon ngajokke. Mula yen Togog karo Bilung niku gaweane mengelek-elek. Nah, kejaba niku sing dilekake mung kari gelem apa ora. Nek ora gelem dilekake isine mangke ya mung bejo cilaka sangganen dhewe. Mongko pun kodrat nek sing kula omong niku karo sing dimong Semar. Yen padha kerengan mesti menang sing dimong Semar. Lho kok dadi ngono kuwi mergane maune piye? Semar niku rak momong wong sing betah ngelih, wong ora patek duwe ning betah ngelih. Ayen Togog kali kula momong wong cukup, wong sugih ning kalahan. Niku pun janji-janjian kok riyen. Dadi sing dimong Semar sing bayi tas lahir, sing kula omong pun tuwa niku menang sing dimong Semar. Ning yen aku raguk, kowe percaya yen aku menangan? Ya urung karuan, urung karuan. Aku ratu Digdaya. Nek kae Digdaya miturut sirahe kae. Adate sirake angger gedhe ngono kae cak Digdaya. Kae ukurane 59 kok. Apane ikete kae? Yo reka-reka wae ora. Mula aja semlang Togog mengko ana apa-apa aku sing wani tanggung jawab nggih. Nggih, kula Prawan. Tutno laku kaya padha bebarengan nuwun marang keparing Jawata. Mbok menawa bisa ketemu karo sing jenenge Semar Badranaya dipateni. Gampang nggone mikut para satriya Pandhawa. Mekaten Prawan Togog, Nun. Ayo melu karo aku tutno sak laku jantraku monggo kula dereki yo lho yo tata-tata.
Setyaki tinunu ngumbul gadanira perang kontet saliranira yen kacandra wirang tumandang setyaniku garwanira Setyaki mandra atmaja ana satriya kepethuk karo aku tak simpangi dalan kok malah ngadang-adangi. Iki sapa, Gok? Ela blayan. Wong niku angger tindake ora bener ndilalah sak tiba malange kok medhi cilaka. Kepethuke kok ya kepethuk kuwi ngono. Lho apa kowe tau ngerti apa to, Gok? Nggih ampun. Sapa? Mboten wani nuduhke kok kula. Ajeng kula tuduhke anggeranipun dipentrelengi. Marata enggal ngaku sangka ngendi pinangkamu sapa kang dadi kekasihmu? Yen kowe takon karo aku genti aku takon kowe ngaku pandhita sangka ngendi sapa kang dadi aran. Kurang pangertimu ala tanpa rupa iki pandhita sing pertapan Sela Gringgik. Gurune para Kurawa takon karo Resi Wisuna. Jenengmu Resi Wisuna, iya dasar nyata. Kowe ngaku sapa? Arep mlaku menyang endi? Jenengmu sapa? Arep mlaku menyang endi? Kepiye to, Gok? Nggih pokoke sanesane ora usah tedeng aling. Ora usah tedeng aling-aling. Ngaku mawon paribasan sapa ngalah dhuwur wekasane. Yen kowe takon karo aku pinarcaya marang anak-anakku Kurawa aku supaya goleki Semar Badranaya kenwa banjur tak boyong marang Praja Ngastina. Jenengmu sapa? Ardingga apa? Jenengmu sapa? Ardingga apa? Kepiye, Gok? Mangaku mawon. Terus langsung ngaku mawon. Angger ngaku ra enteng hukumane paribasan sapa ngalah dhuwur wekasane. Yen tak gawa nang Ngastina gelem Semar bakal tak pateni. Jenengmu sapa? Dosane apa? Jenengmu sapa? Dosane apa? Ora takon kok ngoyak wae. Mumpung kowe gelem ngaku terus ngaku. Kepiye, Gok? Mangaku mawon. Semar mati Pandhawa kalah Brontoyudane. Semar tekaning pati para satra ngamarta gampang nggone ngringkes. Gampang nggone nglebur. Gampang nggone nyirnake. Wis aku ngaku kabeh sak anak-anak narak ngono. Nek pun ngaku saniki mang ngrasake. Lho, kowe ana ndi, Gok? Ajeng tengok-tengok mriki. Kowe nuduta tak cekel bondo tanganmu. Lho, sebabe apa? Apa ora ngerti yen Semar kuwi pusakane para kadang-kadangku Pandhawa. Kowe sapa Satya Garba Ruci Sencaki? Welas Gok ora urus tenan. Wong ke lambene angger kaya lambe layak. Jarine akon ngaku jebul tekan tundone njlomprongake. Senajan to tuwa Begawan Wisunana Sencaki tak pandeng ora. Gelimpah aku beguru karo wujudmu, mrene tak nggateng sirang babu.
Aduh, mati aku togop. Mati aku togop. Urip ah. Mati togop. Urip. Mbok titik, urip. Mang percaya kali kula pun angger mbok sing mung ora njuk urip. Mati. Awis kebacut mati ya sangel. Wong mati kok omong kuwi bisa ora. Jagat Dewa Bathara. Wah, pancen. Kowe urip saiki. Seneng aku. Isa urip. Apane kowe iki sing genawi mlinggo ket mau kaya urip ora iso. Urip kae mau ora ngadeg. Nek sakira jan makna ngadeg. Nggih, Mbak. Lek bunga. Nggih, Mbak. Apa ora seneng wis tuwa kok. Bantem sencaki. Ngambruk kok isih iso ngadeg meneh. Nek pancen nampa rahmating. Rahmating meneh. Reka-reka wae ora. Ayem aku wis. Alpa mengkas-mengkis kayos. Isih kena dijagake ya, Mbak. Tabok isisan ora. Pripun? Aduh aku dipara tangan sencaki. Nganti ora eling purwa duk sinaku. Lah panjenengan kok ya nyelo-nyelo dikandhani. Lah kowe ya bola-bali anggaran makon ngaku. Lah kene iki lakon ki nglulu kok ya sampean kok ya. Saniki mumpung rondo wal karo sencaki monggo mlajar. Wis ora semelang. Aja kuwatir to, Gok. Iki mah aku durung nggunakake marang kasekten. Nggih. Yen aku nggunakake kasektenku jajal tontonan sencaki iso ngrayangku tak sembah dendran.
katori sang Gatotkaca nampak sikur ngambahi ngakoso mulat Prawadya Balakurawa Anggir Gatotkaca kula paman. Istunipun lampah kula wonten paribasan manggih kabejan namung boten saged angintasi damel menapa sababipun. Kula pinanggi pendhita pengakenipun saking pertapan Sela Gringging. Gurunipun para Kurawa ingkang tinanggenah nyirnakaken Kakang Semar Badranaya. Piyambakipun badhe kula cepeng wantun kalian kula. Nanging boten maiben pancen keparestu kadigdayanipun mumpuni. Saben kula dawayan teping tangan tuni lepat. Pramila kula sumanggaken Anggir Gatotkaca sekeca lenggah mangke kula labragi ngatos-atos nggih. Ana satriya nyandang ratu, ya dasar nyoto sapa? Aku Gatotkaca Kusapa Begawan Wisuna. Sencaki kon rene bakal tak rampungi nyawani. Ora ngepok koncane paman Sencaki aku bisa ngilangi nyawamu. Oh, bawono langgeng. Arepa kanthi sukma kadang dewa. Kowe bisa ngrayang siraku, tak gurone Gatotkaca bodhol ngono. Mongso kena. Pati Udawa wonten adhawuh nggih. Kedrawasan wo ana bebaya. Jenenge Begawan Wisuna. Nanging terang yen kuwi pintos rayane Kurawa kang bakal merjaya marang Kaki Semar Badranaya. Monggo paman Sencaki ngungkuli mestakane kena tulasare aku semono uga. Adatipun sok ngampil telumpah Maduka Cerma. Aku lali ora nggawa. Wong adate cok serandalan kok ya ora. Lah demen ngungkuli pendhita men nganti kuwalat. Saiki njaluk tulung mangsa Bodha Sipati kepiye carane bisa ngilangi bebayaning pendhita sekecol gak mangke kula tandhane sak laku jantra lampah kula dipun contoh nggih. Iya, Bu.
iki kaya tak sawang ana pawungan sing methuke karo aku. Iki. Jenengmu sapa? Udawa. Wong saka ngendi? Saking ngerti kidul. Wis ngerti karo Gatotkaca? Dereng. Nggih. Matur nuwun penyan saged ngawonaken Gatotkaca kalian Sencaki. Awit istanipun menika mengsah kula. Oh. Gatotkaca kuwi mungsuhmu karo Sencaki. Nggih. Gatotkaca menika rumiyin ngrebat bojo kula. Sencaki menika rumiyin ngapusi poman kula. Menika tiyang kekalih menika tesamun nate dados mangsa kula nanging kula kawon. Kula mangertos yen panjenengan saged sasap lega raos sing manah kula penemban. Kepareng kula badhe nglebur tapasta meguru yen panjenengan. Oh, iya. Ya wis aja semlang tak tulungi. Nggih. Lah kowe nyambut gawe apa? Mboten nyambut damel napa-napa yen namung cok katut montor. Ngetan ngulon. Ya wis tak tulungi merga saka prihatinmu mengko aku saguh paring tetulung. Wis aja kuwatir. Daya menapa dipun angge ngawonaken Gatotkaca kaliyan Sencaki iki mau jenenge daya aji lembu sekilan. Oh, inggih. Menika yen kepareng badhe kula suwun kena. Tak paringi adi lembu sekilan besok sak mangsa-mangsa kowe pancen sengit karo Gatotkaca lan Sencaki. Daya iki kena tok nggawe tetameng lan kena tok nggawe ngadepake marang kridane Gatotkaca karo Sencaki. Matur nuwun penemban. Kejawi saking menika kepareng kula nyuwun prisa. Kula menika sakdaunipun dados tiyang menika sering nyembah nanging dereng mangertos menapa werdinipun sembah. Ampun kesupen like, komen, saha subscribe. Werdining sembah kuwi ana telung perkara sing nyembah sing disembah lan manembah. Sing nyembah kowe sing disembah aku, nanging batine manembah marang Kang Maha Kuwasa. Oh, inggih. Dadi upama to kowe luput karo aku njaluk pangapura kuwi tumraping tata gelar, nanging aku peparingmu mung kanggo lantaran yen ingkang maringi pangapura marang keluputanmu ingkang Maha Kuwasa. Oh, iya. Dados upami sampun nyembah ngaten menika, ateges panjenengan sampun mboten nganggep yen satru mengkono. Sinten kemawon ing sampun nyembah dhateng panjenengan sampun mboten nganggep yen satru. Iya. Lan kenging ngepok panjenengan teksipun ora tuna ora luput kados Gatotkaca Sencaki. Lho lah ya ora lah wong ki mestine gepan karo wong luwih-luwih kowe nganggep yen bakal beguru karo aku. Ora bakal mleset upama kowe magepan karo aku wong dasare ya tanggep kaya murid karo wong tuwa. Yen kula paminipun upami ngantem panjenengan saged kan. Oh lah ya kena narak ngaten krasa tangan mangsa wurma. Mati meneh, Lung.
Kemempengan. Agenane mati meneh ya sekarang ya. Aduh, mati aku togo. Oh, payah temenan awakku. Dikuat-kuatke lah pripun to niku wau. Aku iki mau maju weruh Gatotkaca Sencaki. Semerep. Iya, nggih Sencaki genane pun tantangan. Gatotkaca. Ya wis adu arep karo aku. Pun kerengan. Wis panjenengan kalah napa menang? Menang aku. Ning bareng Udawa sing jenenge Udawa ki jarene mungsuhe Gatotkaca Sencaki. Gatotkaca tau ngrebut bojone, Sencaki tau ngrebut pomahane. Nyak, Gatotkaca kok ngrebut bojone Udawa, kok nyela-nyela sampean iku ya ora. Udawane bojone Antiwati, mantune Sengkuni kok gek niku wae mung pripun Udawane. Jarene mungsuh. Mungsuh napa pendak mungsuh nek dom-domino. Do melek-melek nek ora ya ora. Lah niku kareng rombongane kok sampean kok. Oh. Kok beda. Ya beda karang ya Gatotkaca ning arep Udawa ning mburi pacane kaya pengendar kasing ngegong kok kon padha. Ora malah mayeng-mayeng. Ya ora iso padha kaya nek sing arep ya sauraran ya iso tuku gamelan barang kok ya. Nek sing ngegong ora entek ngalas tek ngomah. Idak mal rampung. Aku entek ngalah entek ngomah. Bareng kowe ndunungake tegese sembah. Tak dunungke nganti werna-werna terus nek ngoten kok saged gepukan kan panjenengan. Ayo iso. Krasa tangan plek dibobek candak buanting dibrujul-brujulke. Duh mati aku aduh. Iki sajae kaya nggembol kates. Nek metrole telu tuwe berang-berang. Ya kepepet nek Udawa kok nggawa kates. Tenan wong aku ya. Lah kok dudu karepe diwaduh gek wong tuwa jare. Dirodo paripeksa dibanting diblusuk-blusukke. Duh, lek war ngayayahi. Kalah mempeng ayo ora. Ora kuwagang. Ora tenan prandek puna cok sing ora gene ya. Akeh mungsuh Udawa. Nah ning ra ya wis lumayan, tekse iki wis ngalahke loro. Jajali sak perangan tanding loro apa ora wis peng-pengan apa? Mongko mungsuhe Gatotkaca karo Sencaki apa ora wis wong ampuh apa liyane kuwi ya ora kuat-kuat tok ya. Kari dhewe mungsuh karo kates. Udawa kok kates kowe iki. Pun mangalah mawon sakniki ampun mangayon yung. Nyemelangi. Anakku kon maju. Nika gegeden sirahe. Mangke nggo mlayu mandoyong-doyong. Ratuan nika gegeden mekutha nika. Ning digdaya nika ya wis ora ajeng ya. Musuh karo Gatotkaca Sencaki padha karo nganggo trotruk-trotrokan. Urung karuan lho, kaya ampuh tenan. Nggih anakku lanang aku njaluk bantu, lenggah mangke kula mriki.
sang mangawur-awur tinon lir tengaraning prajurit gong maguru gongso swara tetek lir mbutul-mbutulno Jagat Dewa Bathara. Iki sing ana ngarepan sapa? Yen kowe takon karo aku Sencaki. Kowe ngaku sapa? Prabu Dewa Wisnu. Sencaki, nutut tak bondo tanganmu. Kowe wani gawe cintakane Rama Penemban Resi Wisnu. Apa kowe anake lanang Begawan Wisnu? Iya, kebeneran malah saiki kowe karo bapakmu Manuta tak taleni tanganmu. Apa? Kowe bisa menang karo aku padha karo iso ngemper jagat. Mrene yo tak ngugiateng siramu mongso wulu. Kumepruk tibaning raga praga katon gumilang-gilang kasorotan mring wang pratangga pati Surak Mrata Jaya Mrata entap-untap sasat padha. Prandhek puna togop karo mbilung yen ngalem-alem Sencaki nganti kaya ngalem anake dhewe. Entek golek kurang amet. Togok, Nun. Deloken Sencaki mati apa urip? Niku mang napake niku. Tak tibani tanganku durung nganti ke taman kemanden. Weh, ya rada lumayan. Gustimu rada peng-pengang lho. Aging nggunakake anteping tangan wae. Sencaki wis ora eling apa meneh mung kowe nganti nggunakake kemanden. Yung. Iya, Karang ya wong ampuh. Ditunggu kok. Nggih. Ora-orane bakal tinggal gelanggang colong payu. Kae ndilara mumet e. Dadi wong ki angel gegeden nggon sirah. Ki mlaku glayaran. Nek gegeden nggon weteng. Mlaku muni upluk-upluk-upluk. Ya men gedhe weteng yang anyemoni aku to kowe. Lho nyatane ngono tadi wong ki angger wetenge gedhe sirahe cilik. Kuwi njajal iket dinyang ora sida dituku. Mergane lobok.
Awit ana jenenge kok dijajal sapa-sapa ya. Ya wegah aku kok ya. Ya ngamik ya wong akal-akalan kok. Nek tanya dienggo wong dijajal aduh. Mundak gede. Sing kegeden. Kinarita rikala semana Raden Sencaki datan enget marang Purwa duk sinani. Purwa wis ngarani kawitan duk sina pungkasan datan enget wiwitan tumekeng pungkasan. Marmane Jawata durung marangake ento Raden Setyaki. Sirna Margalayu ana marganing gampang bisa mulya jati kateman mulya. Kasiliring samirna grikah nuli wewungu. Katriku mulung mangrempahing wadya magirire ronanggana ronanggana gawe gelar sira wang antep tangane tiba nang mestakaku. Kowe bisa tangi Sencaki. Ana dewa welas nguripake marang maju pindho tak rampung nyawamu. Aja mlayu aku. Melu nempel ora. Pripun wah. Sing jenenge Pate mau rusuh tandange. Nyokot. Kok malah kuwalik malah. Hasil nyokot niku sampean kok dadi malah ngrika sing nyokot. Sencaki wis kena tak tingkes. Gatutkaca ora tak tingkes. Dheweke brangkang nyokot petengku. Sak kayange, Gok. Aku nibok sirahku dicokot. Waduh, asira semono. Dicokot ajan tonjang. Mekutaku nganti madul-madul. Nggih mongko sumpinge gambar manuk. Wah, jan lihat gawe renggan ya maune jan mampu tenan iki. Mbok tatahan ngendi ku? Kanjur tatahan ngendi tatahan. Ayo Jo mlayu tak rampungi nyawamu. Pun boten sadyayani mawon.
Ngaten nggih kula caosi prisa. Panjenengan arepa direwangi kaya ngapa? Mungsuh karo Gatotkaca Sencaki ning ora bakal menang. Sing gawe dasar kaya-kaya kuwi uruna sing direbut. Rebut kemiri kopong adu balung tanpa isi. Penembahan datur tindak mriki, Gok. Nggih, mangke kula aturane tindak mriki. Pandita kinarya wangsit pindha kumbang nesepa madu sarining tawang medarna ngelmu kang sanyata Penemban, apa nggih? Yen miturut aturipun Togog, kula nglajengaken Pancakara kaliyan Sencaki Gatotkaca Pati Udawa menika mboten wonten ginanipun. Ing wekdal menika kula nyuwun timbangan saking engganipun Penemban kados pundi amrih prayoginipun. Upami kula nempuh peperangan kula dereng gigrik mengsaken Senopati Ngamarta, Senopati Ndrawati. Perlu kula badhe ginakaken kasekten lan kanuragan ingkang saged mungkasi nyawanipun mengsak kula menika. Nanging yen tak pikir-pikir kok kaya bener omongane Togog. Prayogane awake dhewe ngalahi mundur karben dhewek padha mongkok atine. Kena ta rewangi kanthi pecahing dada luntaing ludira. Yen wis ana nyatane aku bisa mateni Semar Badranaya. Yen durung bisa nyirnake Semar Badranaya kaya ora ana paedahe. Rak mengkono Togog, nah mbok wau-wau ngendika ngoten niku sampean rada teng penyonyong. Awake do benjut-benjut kaya ngono. Ngantek mili getih. Gon sirahe Gusti mukae, ayo mesake to. Agek penembane tuwa-tuwa ya rusak sirahe dantemi. Gatotkaca Sencaki marah ya mesake. Ora mergo le njur getut le sirahe rusake ora biayane lho jeneng. Sing nggo ngragati to ora iso ana wae to. Agek tak mimi tuwa kata. Takon sing bagus saya tak olehke simbok emang. Ana ditonggo atau olehke mbokmu kene ora nalar saiki cicit. Milung iki sing ora-ora. Ayo ngger nyimpang dalan go gereke Penemban.
popong kembang popong sari mulat kembang trate bang rerayungan lung malengkung mambat pepuletan lirsang kembang karang sungesang sukuring jawata ing alinangkung nggih ing atasipun mengsah kadidayanipun mawarni-warni prandini saged mundur saking peperangan tanpa wonten tandha tengara kuwanda ingkang gumlimpang ludira ingkang tumetes paman Setyaki kula nggih senadyan to dereng wonten tandha tengara kuwanda ingkang gumlimpang ludira ingkang tumetes ampun ngantos kagungan pemanggih yen munduring mengsah menika wau kawon kalian kula lan yen paman saged keli kelampan mundur namung sumedya Mangendrajala kacintakanipun kangge Semar ageng ngantos ngancam sirnanipun para pepunden kula Pandhawa langkung-langkung mangertos yen panjenengan Sentana Ndrawati ingkang kula kuwatosaken yen ngantos mangertos yen negari Komplang lajeng ngeculaken dom sumurping toya mesakaken para kawula Ndrawati ing tanpa dosa dados korban. Waduh. Lajeng kados pundi nggih murih prayoginipun? Gandeng wonten kadadosan mekaten kula kaliyan paman anglajengaken lampah sowan wonten negari Ngamarta nututi tindak dalem Prabu Siwapati Udawa Kewala pinarayana dados pados njagi negari Ndrawati ampun ngantos katempuh dening bebaya. Kakang Pati Udawa kula nuwun wonten paring pangendika tak parengake baliya ana negara Ndrawati jaganen kraton aja nganti ana bebaya. Awit sing apa ingin tak kuwatirake yen nganti negara kelebon dom suring banyu sing dadi pikiran ora ana liya kejaba mung Yogaku angger wis nubrata uyi. Mboten sanes kepareng nyuwun pamit wangsul wonten Praja Ndrawati. Lan tindakipun Raden kekalih kula namung nderekaken kasugengan ampun nilar ing kawaspadan ya Kakang Udawa. Pangestumu Siwapati Udawa tak suwun kasinggihan puji pinuji.